kene aku nunggu kowe SMS rambalase kita telepon malah kok pateni mangkal aku mangkel yen kepatok irungmu bakal ciwel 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 ala ciwel lali janjine kadane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo adoh dandan kowe ora teko janjane kowe ning ngendi mong arakatmu sajak nyubitani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya aku nunggu kowe SMS rambalase yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepetok pipimu bakal tak ciwel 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 ala ciwel lali janjine kadane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo adoh dandan kowe ora teko janjane kowe ning ngendi omong rakat mutik sajak nyubita